Lir ilir wis lajeng lumaksana nata ing simbalinten Prabu Dewamurti arsa jumujuk ana ing kraton Ndrawati ndusta marang Dewi Purantawati ya Dewi Wisnuwati nrusup-nrusup ana ntelenging wana dewasa ketingal peteng dedet limengan hamung kekayuping kayon kabisa nglamlami jroning wardaya kapireng swaraning mrijan kang tambuh duning ngumandhang swarane uga kapireng swaraning Satwana Candrani pangemrong ing saradula pengakeng deg saka pangemprating dipanggo pengaluping Srenggala uga kapireng swaraning kutu-kutu walang akataga kang munyana madyaning wana bisa gawe asrining wana munggah gunung medhuning jurang marmane nata ing simbahinten Prabu Dewamurti iku nalendra kang gentur tapane mateng semedine agung ageng nyemanakung marang Jawata satemah gogrok uling salomba bisa nuwaken pangaribawa gara-gara eka duwe sawah trigunung ponggung catur samudra sabangunan Sabta Pandita Hastadawang Nawadewa Dasa Ratu kayon kajiping angin sumilang
karnaning kawengan lumrang kandaning pospi
ora kawung aku emoh nangani pamundane Pak RT sore mau alaran angkur Dewangin enggak itu, aja ngoise. Ding dong Kambange janur kung jelas ora bener Sito mukti aku malang rekoso ngono boyo men paton tanggung jawab dus tenan tobat tenan ora usah nyenggaki kok. Aku mau ngewangi apa ora bener kok. Ora dong karo larasan kok kowe. Mulane kowe iki nek niat arep sinau nggon seni kudu ngerti karo titi laras. Kudu ngerti karo ngeng. Ngono. Dadi ora blasak-blasak. Aku wis tau e. Wis tau ngapa? Suluk. Malah suarane iki
kok malah kaya ngono suarane. Ampuh iki. Ketoke tak bener-benerke kok ora bener. Walah Gong, Bagong. Nggon sinau angel ra jamak-jamak. Oh. Celeng tenan nek kowe celeng. Angger ngandani cah iki angele setengah mudar. Angel tenan. Aku ku ya gumun karo bathukku ki. Kok angel ngoso tak keplaki dhewe nang omah ki. Keplaki dhewe mene iki. Iki mau ki pangkur. Ha iya pangkur. Panggung laparan to. Laparan, palaran ora laparan. Ono artine. Artine apa ya? Pangkur. Ha iya. Sak bating pangjan pengiki kabeh warga ing Kurabaya. Katur Harja. Kandak Bantul. Kasing Pangnaska Bebaya, kasing Kunaska Trimala kabeh manggih marang karayon. Apa sing disedya bisa tumeka, apa sing dicipta bisa dumadi. Dene Binaska Gudha rencana lan sambikala apa wae. Ngono ya rek. Ha iki mi wong loro iki. Apa terus nanti? Apa petuke nanti? Apa petuke wis minggat pirang-pirang dina ora mulih. Monggo nggawa dhuwit. Okeh meneh. Ya sing kaburan kaya awake dhewe nek ngene iki. Heeh, jat aku barang digawa ki ora iso jan celeng tenan to Petruk iki. Monggo nek esuk ki mendring teka. Hilir kae mendina mongko kowe. Nyuta tomboki. Sing ku tombok apa kok? Sauri padu kene kok le. Wong genah sing tanggung jawab Petruk monggo Petruk minggat. Mbuh minggate nanti ora ngerti. Ayo gurih. Lho ditokeh lunga ya wis. Dan seger. Ya ngono kuwi aja ditiru, Kong. Ayo nganti keluarga dilalekke. Ngono ku njur piye coba? Anak bojo dilalekke. Mongko tanpa tanggung jawab karo anake, mongko anake iki cilik-cilik kae. Anake Petruk la iya. Anake Petruk ki ana pira? Ana 8 kae. Walah. Angger esuk ngono kuwi metu saka omah prol ngono kuwi rembes kabeh. Anake Petruk la iya mongko ana sing ora klamben, ana sing ora kathokan. Gusti Allah paringana sabar. Kok ya ora kabeh, aku ya gumun e. Anak 8 mengko ora kurusan kabeh wis coba wis. Angger esuk iki do ngopeni turan codot. Mau jaman saiki kok ngopeni turan codot coba rek. Cah kurang ajar aku ya ngono kuwi. Turan codot apa? Ayo turan codot kuwi. Sentere kuwi lho. Sentere iki apa ya? Goblok kowe pentil pelem. Oh. Nang ngeri isuk ngono kuwi aku gumun jaman maju ngene kok ngopeni turan codot anake Petruk iki mergo saking ora kupene. Gumun tenan aku. Wah aku mangel tak parang tak getak. Wah, bubar aku ya ngono. Kuwi kan anak menungso dudu anak kewan. Turan codot dipangan. Bubar kabeh. Oh, bubar. Bahasan bubar tak icipi jebul enak tenan ya, Ren. Sing dicipi apa? Turan codot mau kae. Malah dicipi dhewe iki ora. Wer entu wer. Rupa nek kaya batako ya dilalah. Sendase ora petok. Ndas nganggo iket apik tetep elek. Apa? Ndasmu kowe. Arep kaya saya iket apik nek ndase iki ora
apik ora wangun ya tetep ora wangun. Ndasku, Ana ganti ndas sajane. Ketindas piye iki ora. Ayo ora ketang sedulur taos panglipur mumpung sira wektu sedela. Rasa nganggo Petro ora apa-apa. Oh nyatane Petro ya lunga tenan. Monggo tanpa pamitan karo keluarga, tanpa pamitan karo sedulur karo bapak wae ora pamit. Ayo wong loro wae ya rek. Wis wong loro wae ngene iki wis. Gayange ora jamak-jamak. Wis rasa bintang tamu gayang kaya. Lah iya. Arek ngatur ki apa jineman apa-apa sangarepmu kowe sih engko aku kene Dik aku kene ya jineman glathik glinding nah cetong glinding tenan iki engko wis apa cetong glinding tenan iki engko panggilan saudara Padi aku panggilan ki ngopo ya? Ilang. Wis bayaran ilang kaya wis. Panggilan saudara Brindil. Metu nguyuh kaya kowe iki. Glathik glinding ayo nak Dian. Ayo nak. Ayo maruto Mas Noyo, Pak Noyo, Om Noyo. Aja udur, Pak, aja udur. Ayo sakarepe apa? Pak Noyo pripun? Kawis pita payah iki reng sebabnya apa sing do masak do turu cetha lali karo kopi jelek pirang-pirang arep entek pirang seret gong bagong wong iki cah kurang ajar kok panitiane nyediani surah turah wis kurang apa ya jale wis melimpah yen babagan pacitan arep ngombe apa wae ana monggo gula kopi teh ya ana siap-siap aku arep ngopo arep plastiki gula lumayan ngono gawe medang nang omah wak sampluk mudyar kuwi aja ora ngisin-isin aku ayo terus kena
Terus glatik linjing di aman talit talit tit mentalita terus rolat tali tulit meneh aman telot lit ra telot talit apa nek mendelat ora terus iso minangkane pamundutan iki mau sing ngersake wong endi ya saiki Pekanbaru waduh aduh tenan mongko iki ana sawerane TF piro rek mbuh ayo engko ditiliki BEP no piro TF wah jen upeng nek bosok dilalah ayo kuwi mau apa kok kowe kira iki Cibitung Bekasi hadir Pak Wisnu matur sembah nuwun dherek nyimak Mas Wisnu saking Bekasi derek wungon sedaya pamirsa salam budaya lestari budayamu budayaku ora budayamu matur sembah nuwun saking Samarinda midhangetaken ing kita sucal putra Ngayuja saking Bantul kula Kulon Progo sanes Bantul jane biyen ada diwo Bantul ra sida kok ya
Ora sidake ngapa kok? Kalah buruk kaya. Kalah buruk kepiye? Langgam ya. Kowe sing anu sing langgam. Ya. Karo jineman ra perjineman. Engko aku sing gumyak. Langgam rengu. Ya. Iki pamurutan saka Gombong. Wong Gombong. Langgam rengu Intan. Ayo, ta.
Terus langgam renguga ayo apik ya jelas. Ora nguci wani, cetha ora nguci wani. Warane apik-apik genah. Wis piye tekan ngendi-endi kok ya. Lah gak suarane kuwi padu nang omah. Apik meneh. Mesti goyang reng lah ya. Iso kepru-kepruan kae. Oh bengok. Sing aran bengok sing wedok ya bengok. Wah jigur kowe ngono. Apa-apa dibanting gelas dibanting, piring dibanting. Engko bar kuwi terus getun. Getun-getun kepiye. Oh nyatane suarane ya apik. Wis terlatih kaya terlatih. Ya cetha apik ayo genah. Monggo wis tekan ngendi-endi sapa-sapa do ngejak sapa-sapa do ngejak. Samidi yo ngejak. Jumari yo ngejak. Alip yo ngejak. Ya pancen kuwi anggone golek pangupa buka cara ngono. Sing penting aja ngapusi. Lah iya. Kowe kudu terlatih tenan kaya ngono kuwi. Gane ngono sing ngapusi dadi hobi kok. Lho ngapusi. Ngono kuwi, Gong. Sing penting jujur, Karo kanca yo jujur, Dadi bas yo jujur, ngono. Sidene jatah semene. Pengeder semene, pendemung semene ngono. Cetha, lah iya. Cetha hitungane, Nyatane yo jujur kok. Jujur. Ning ngono sing iso njaluk ibu aku. Lah mergo pancen kemareman kok ya kowe iki. Wong dadi bas ki yo ora angel. Ora angel gampang wong saiki ana HP kok. Arek telepon kono. Ngono kudu dipercaya omongane. Ah iya. Apa-apa ki saiki HP apa-apa HP kok. Paribasan donya kuwi ditekem dadi siji nang HP kuwi. Andel apa wae kok. Lah iya. Aku ki nang omah ya hiburane yang YouTube. Nonton konser. Engko terus guyon-guyon. Nonton wayang nang YouTube. Engko nek kira-kira bosen buka nang Google. X. Lek Alep yo ngerti nganggo www bareng. Kowe iki malah jenese kok. Wiki iki film seri kok iki omah itu. Laga kok kowe iki. Saya anggere muni sing dadi seri iki wong negro ngono wis. Nek Cina ki ora patah seneng aku. Kok kan suwara. Nek jane kungfune apik, silate iki apik. Berisik ngono lho, Rek. Ah iya.
Kaya ngerti-ngertine lho. Wong ya sinau kok ya. Lah nek kowe aku ya nang omah ki ya ming HP. Liburanku ya minggu. Lah areng apa? Waton duwe modal. Engko terus pencing nang Alfamart. Kowe ku malah suwe-suwe iso kabur lho nek kowe engko. Tinggal barang colong playu. Ora. Ya ping geguyon kok ya. Iki Okta karo Bu Deni. Wis genten kowe. Ayo aku gumya. Aku nek krungu langgam iki marake ngantuk ya. Saya muni jeneman paling jelih aku. Wis muni jeneman ning cekelane pekik kaya wis. Pusing. Ninggalkan tresnan Okta karo Budin. Ayo. Ayo ta. Nangis sakjroning batinku
bareng ta. Nggih, Pak. Ayo ngono kuwi dadi ora marake ngantuk ngono. Temane Langgam. Temane pojok kulon pojok wetan. Neman. Piye budene? Temane pojok kulon pojok wetan. Apane? Nek mau kulon wetan. Ha iki nang layang muni ngono kuwi kaya. Wis cetha genah ana sawerane barang wis nyolong ngono kaya. Ya gong ae ya kok. Wis dipinangane iki mau. Ninggal katresnan. Ndang jaiponge jane cethu ya, Gong. Apik kendangku jane. Mulai weruh kendangku wingi apik. Galih kayu nangka. Sing muni sapa? Kayu pelem. Aming kayu pelem kok pamer kata guang saiki wis mbuh. Weh pisan meneh kowe. Engko nyur sowan bapak iki wingi golak-goleki anake lanang. Petro ni minggat pirang-pirang dina ora mulih. Iki aku ki. Ayo sing gumyak meneh kene kok. Ya. Jaipong meneh. Mumpung nanggon gara-gara ki dadi digunakake temenanan. Ha kok digunakake kepiye? Ha engko nek ubar gara-gara dhek ngaso kok. Oh. Pokoke liyane limbuhan gara-gara ki dhek mi ngaso. Mi ngutik wae. Engko terus kerja. Engko nek entek-entekan terus sambat. Kowe ngerti-ngerti ya kae Gong Bagong. Walang kekek ya.
Apik. Walang kekek iki mau. Aku iso. Walang kekek. Walange wadon. Walang kekek. Menjlo nang wuwung. Walang kekek. Menjlo nang ngepang. Walang kekek. Menjlo terus. Asik. Dino Senin nang Karang Awen mlaku-mlaku arep golek gamen aku weruh wong lingguh icen tak tiliki jebul kere ora kopeng bani kere dina Selasa ora lunga-lunga kuwi keblake simbah lunga keblake simbah kowe ngulunga ora apik kudu lunga ora lunga tak ajar kowe dina Selasa dina Selasa lunga ndang yoca kowe arep tuku kloso aku krungu wong wedok kok ura-ura tak tiliki jebul wonge agi uda ngincen wong uda kaya sing gendar kuwi mbiyen sok ngenjeni wong uda wong adus barang dinten pengen senengan buka wadi dina Rebo ora lunga-lunga kuwi tuku eng kudu lunga dina Rebo lunga nang Solo tuku sampo sing rupane ijo aku weruh putih-putih loro tak tiliki jebul asu agi ngono ngapa mangani balung apa kok dina Kemis nang Ciamis nggonku mlaku liwat ngisor tritis aku weruh wong wedok kok rada klimis tak tiliki jebul kere agi dides kere meneh dina Jemuah nang gone simbah nggonku mara arep njaluk gabah aku weruh wong wedok kok mlumah tak takoni jebul meteng radi nikah kuwi jenenge wong lanang sing tidak bertanggung jawab jagung bakarane wani tanggung perkarane wani minggate lah kok wani minggate ora dina Setu nang Karang Waru tuku putu 1000 dinehi 3 nggonku mangan nganti mecucu bubar mangan aku terus mapan turu dina Minggu ora metu-metu dina Minggu ora metu-metu dina Minggu ora metu-metu nganti pedes ora metu-metu cakina edan ora njelehi ora saru sing saru ku ya apa e nek mangan lombok nganti kepedesen reng nganti ra metu saka ngomah mikiramu gejeron ora metu-metu bapak melu-melu kowe iki do lereno ya Le aku ki bingung mikirke anakku lanang Petruk nggone minggat pirang-pirang dina ora bali ya ngene iki abote dadi wong tua anggere muni mikirke anak bludrek sirahe nggih Pak luwih-luwih anak sing ranggugu karo pimulange wong tuwa wah ngembungake pikir nggih Pak sing nggo conto Petruk minggat ora pamit karo wong tuwa mongko
ninggal anak bojo. Nggih, Pak. Aku jane wegah sowan ana katur Ngamarta mergo lagi susah pikirku mikirke anakku Petruk. Nanging kae galuh bendaramu Ndara Janaka rawuh. Mongko bendaramu kuwi ngersake supaya awake dhewe sowan ana katur Ngamarta iki bakal ana rembug sing wigati. Rembag menapa, Pak? Rembuke para bendarang Pandhawa kuwi mergo ngrasake kahanan para kawula sing padha nindakake amung tani tandurane padha katerak ama diterjang karo ama kamangka para kawula Joko ngakang ngrasake kahanan kok kaya ngene nganti padha susah pikire. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Kae galuh bendaramu Ndara Janaka wis ndhisiki tindak. Olong tengah ngalas ijen tanpa kantha lan kanthi. Nggih, Pak. Ayo ditututi. Sing banter nggonmu mlaku to. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Apa sakyane kalang